Niken Salindri sakmenika sampun rawuh utawi sampun hadir wonten sasana pagelaran persiapan minggah wonten sasana pepanggungan Mayangkara original. Niku spesial pentas wonten ing leladan ing Desa Parang menika niki biasanipun Niken damel sanggulan damel kebaya nika sampun terbiasa. Mbok bilih panjenengan ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, tapi bapak-bapak pengen mangertosi Niken ini lak upami mboten damel sanggul utawi damel kebaya itu sepundi to. Nggih. Alhamdulillah. Kene Dik maju kene Dik. Dinteni ket mau mek. Ya dicepot sik to masker ben percaya lah bahwa ini benar-benar Niken Salindri sambutan Dik iki fan-fane sampean iki ngenteni sampean tok lho. Iki mau mesti agak seneng iki mah blonjo kondi. Angger blonjo iki lho Bu, mesti gak tau dicepot iki Dek. Kulino. Plate ra tau dicepot ben ketok ngenyar. Ora ngono ki lek dilelang ki ben payune akeh. Wah ngono ya. Oh iya. Didolne iki. Ya wis Dik sing semangat. Jajal Dik sapanen fan-fane sampean Dik. Nggih mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing apik oleh nyaur ya malah janbuh. Tak tuwapuk. Jawab salah mau malah janbuh. Ngene lho Mas. Piye to Mas? Oh sing ngarep kon linggo. Ibuke sing damel baju kuning. Ibuke jek gringgingen tunggu 5 menit lagi. 5 menit habis ini duduk ya Bu ya. Ya. Raisa tadi siji. Oke ini tadi di pamfletnya Niken Salindri gaya gelungan ya. Ya maaf karena ini tadi telat karena habis dari Pasuruan. Iya dari Kalimantan terus di Malang ning Pasuruan lagi rene. Mau guys. Ya ora apa-apa ya ngedum ya Dik ya wektune ya. Iya ya. Sepurane ya. Telat. Kak telat dados Pak Lurah Pak Kades wis tak sajangi wis tak aturi insyaallah bijing Niken tetep hadir tapi wedalipun radi telat. Terus maturi ngeten. Gak apa-apa Bapak Soleh yang penting Nikennya bisa hadir menghibur warga Desa Parang amargi seluruh warga Desa Parang saat ini kedanan kali sampean lho Dik. Masa. Duh omongi lah gak percaya jaman Niken Salindri mana suaramu lah suara kabeh jajal sama ora percaya jajalan. Niken Salindri mana suaranya? Iya ya. Gak percaya. Duh, ayo mak ayah mangkat ngapusi terus jajalannya bisa kas. Lah tambah buanter. Mayangkara mana suaranya? Mayangkara vene titi ya kene karo. Ngosok jajal Niken Salindri neh jajal. Pennya Niken Salindri mana suaranya? Kayak supporter sepak bola ya. Ya Dik, karena gimat tenaga jenengan, ini kita tangannya bar di apa toh? Tangannya. Bar disontek. Bar disontek yes. Moga-moga tak dungane sehat terus ya Dik ya ben iso ngibur warga sing demen kali sampean. Amin. Lagune nembang Dik. Apa lagune? Lagune apa? Iki mau nemen wis digawe porong ya. Jere request-e Cundamani. Oh iya Cundamani ya. Yakin oh yakin aku tenanan. Ngerti toh Mas lagune? Mas Denny ndek ini barapi ya. Aku buo 5 juta emang bengi. Mas. Tuh omongi ra percaya. Buo 5 juta nang pas aku rabi Mas Denny balekne 5 juta apa ora ya? Ya nyelot suwi nyelot tambah toh. Tambahnya 10 juta. Ayo.
Beri tepuk tangan untuk Niken Salindri. Dik saderengipun jenengan nyanyi malih niki wonten imbauan dari Bapak Keamanan Putih Bapak ampun, Pak. Oh sampun. Ajeng maringi imbauan ngoten. Oh tiange diwakilkan mawon. Monggo Dik jenengan lanjut mawon. Dilanjutkan apa ini? Yen nembang. Nyanyi lagi. Suara kuat aku lek kon nyanyi. Liane nyanyi ya lo. Hah? Kata-kata. Aku ndak iso berkata-kata iki wisan. Apa? Sing genah lek omong. Aduh Mas gak krungu kupingku rada butek iki. Ora samo amini iki wis butek iki kopo ndek iki mari numpak pesawat ya gong mari-mari. Mau amini ya malahan modelmu. Apa Dek? Mangku pura. Bojomu sesuk rak silie. Jek cilik no masa wis bojo. Mah. Lagune lawas ndak apal aku. Oh napa Pak monggo. Nggih, matur nembah nuwun wektele. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ini untuk imbauan demi keamanan dan ketertiban penonton nggih. Jadi untuk yang di atas panggung monggo turun biar perjalanan kegiatan lancar. Yang di utara panggung monggo mundur. Terus yang di sini yang bukan kru, monggo, ayo turun, monggo turun, Nggih, monggo, ayo monggo turun, untuk kesadaran, monggo daripada nanti dipaksa, engko malah bledru, monggo, ayo monggo turun niku, medal, nggih. Mungkin nek bantengnya ngamuk enek sing kesampluk. Mungkin tambah dipiral nih. Nggih, monggo ayo. Ayo Adik. Yo, keluar. Masih gondrong monggo, masih. Nggih, monggo. Monggo niki medal mawon. Nggih. Monggo. Lapangane tasik jombar monggo. Saman kok nek kejelukan banteng malah cilaka. Monggo. Bantengnya pun badhe ngamuk soalnya. Ayo monggo. Ayo Le. Geser. Ayo geser. Oke, niki monggo dipun lajengaken niki mengke setelah bandengan Niken Salindri akan perform lagi Pak Bun. Terus sembah nuwun. Monggo niki sampun saged dilajengaken. Mayangkara Matur nuwun Pak Saleh. matur sembah nuwun sami-sami Pak Bun. Mugi-mugi tambah sukses sehat selalu Pak Bun. Amin. Mayangkara original